Suamiku. Duniaku. Eh! Apa lah? Kok jawab ora? Suamiku! Salting deh nih guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Ena Rati, channel yang siap hibur dimanapun anda berada. Tak gawe no kontennya guys. Aku mau belanja guys. Dek ini belanja pokoknya ngetek ya. Berang-berang gresek. Milih sik jak minuman. Sampai nek milih mas. Oke, jadi saya wis tak siap lo. Apa jenenge? Baju peralatan sing digawa ning rumah sakit terus tak gawa, guys. Wis tak siap nang mobil. Iki sidane kae aku tukune mlakuku. Iki kameraku blurek ora, guys. Tak lapane njek. Wis, pemirsane ben kaya diraupi. Kae. Jadi untuk rekomendasi soko wong kesehatan jare Mas Dimas. Apa nih? Kalau nganggune makuku kae ojak tolong gayone jak wetengku sendoli. Ayo jak sini kae ojak. Jak. Ya kuwi lho. Wes arek loro. Oga. Iki lho. Iki guys nganggune. Sampeyan untuk rekomendasi iki soko-soko? Wong puskesmas. Wong kesehatan. Apotek. Oke, jadi kita tinggal ning kene sisan, surat-surat apa segala macam wis kabeh, guys. Baju wis kabeh ae. Ora mesti cari bismillah. Kok mesti tata ibu. Main ngombe pisan, Jak. Bismillah. Sampeyan wis jipuk. Milih jawab sak senengem apa? Anak peglinu barang kratindeng. Kratindeng iki, Cek. Wong ben iso cekoki kratindeng ae. Dhe pengen sedih, Mbah. Heeh. Dhe iki nek ngrusak kancane nopo siji? Iku minuman ya. Apa? Sadene. Kem minum kanan iki. Nen jupuk jajan ini jupuk ojek. Rosah leren dikongkon. Makuku tapi jenenge umpamane jenenge kulit bayi kan jarine kan yo cek sensitif lah. Ngono ki cocok-cocokan makane aku nek tuku sithik-sithik. Sithik, tapi kuwi aku pas apa jenenge ning Facebook kan digawe video karo Mas Dimas. Kuwi yo akeh jarine sing cocok kanggo makuku. Cocok jari ini kuwi api recommended banget ngono jari ini pemirsa akeh sing ngono. Tapi yo kembali lagi semua merek itu bagus tapi yo tergantung kulite bayi ngono guys. Soalnya nek wis lahir pamane lagi tuku akeh nyetok akeh iki kan cara mono njajal sik jadi gak aneh iki. Ya alhamdulillah iso blonjo sampeyan akeh masyaallah. Dek bumi entake piro? 2.200.000. Iya, 2 juta, guys. Alhamdulillah, muga-muga pemirsaku yo iso sukses. Rezekine lancar kabeh. Kayak banyu zam-zam, iso blonjo, sekarep. Apa-apa iso tumbas. Iki ngene iki aku ki ora tau tak nggo dhewe, guys. Aku karo Mas Dimas sih malah jarang maem jajan atau minuman berwarna, malah hampir gak pernah. Ngene iki kanggo tamu. Yo tamu-tamu nek sing dolan rene, kanggo cah-cah koncone Mas Dimas, kanggo Mbak Palupi, Mbak Jessica kabeh, kanggo adik-adikku kabeh nek dolan rene. Dadi pamane iki nek buka kulkas kuwi ora kotong, buka lemari apa segala macam iki ora kotong ngono. Dadi apa-apa tak sediani. Iki yo nek jajan, cemilan, nek minyak goreng, nek kebutuhan dapur apa segala macam wis tak siapno kabeh. Begitu. Mas Dimas malah roh dhewe ning ndi-ndi ngombe iki yo banyu putih. Ini Pak Icah. Ini Pak Icah kafe iki tamu-tamu piring. Nah iki yo tumbas tisu sing non alkohol iki newborn sensitive skin.
Ya aku tumbas sekalian guys, limo jadi penora bolak balik. Jadi di sini dia tuku sunscreen Mas Am. Cuci muka piring. Ini gara-gara ini kayak pas ulang tahun deh kita kado kui guys, terus akhirnya jadi cocok di itu ya kita ngomongin di kamar mandi sekarang kebutuhan kabeh lah sing tak entekin ndek bengi tak cateti kabeh iki dienggo setrika mak sing dienggo setrika nganu napa kesek minyakku guys niki lho mak kula tumbas anyar. Oh nggih tembe belanja masyaallah lagi mau main tinggi niki ten mobil mungkin main ditoto ibu ben didamel konten. Oke okay. Kok awalnya kaget kok ngomongnya koyo ape buka warung luai mae nek kulaan intan ku ya ya mesti ngawang mesti ngono kuwi mak kok anak wong tuku doli ya napa-napa iki telas sih mak lha nggih kula nggih tumbas maksudnya nggih minyak kecap lak nggih telas ya nggih kecap minyak minyak terus napa nek ngarani napa niku kula nggih tumbas Royco sing tinggi bumbu-bumbu dapur ngoten niku nggih saus tiram kula supe mboten tumbas sih mak mok kecap biasa tok niku kan nggih jarang ya di ngene nggih ya iki nggo kalian sing tekok minyakku guys aku minyakku murah-murah nae las-lasane wurgane iki 19.000 ketek ora salah pos iki 1 juta umat nganggo iki nganggo ku iki niku mak nembe blonjo mak napa-napane telas napa meleh kulkas pun kotong ya Allah kula bukai ya Allah engko nenek tamu enek kanca-kanca rene iki mboten disugoi iki rasane iki mboten penak nggih nggih mak biasa maksudnya anu wong kasarane mok panganan ae dienggo tamu ya iki karek jajan-jajan sing cilik senengane rapa ini disuntek Mas Dimas kabeh dadi nek nek milih den gampang coklat-coklat ngene iki aku ra seneng guys manis-manis lu harus potong kabeh iki lho potong nek kabeh saya potong marek siji loro wis potong guys kono sebelah kono yo potong wis kanggo ben dilanjut karo Bu Yuni pokoknya tak doakan untuk pemirsaku kabeh iso tumbas iso blonjo apa ae tanpa ndelok rego wis pokoke sukses rezekine ngalir terus dilipat gandakno karo Gusti Allah ngalir ora nek mandeke koyo banyu zam-zam wis ngono ae. Oke, engko tak lanjutin lagi guys. Nek Mbak Palupi dan juga Mbak Jessica wis teko. Cus. Wong minyak iki yo duwe luwes saka siji guys Mas Am. Makane nek mbok tekoki pakai minyak wangi apa khususnya nggo panjenengan sing wis tahu petuan aku langsung ngono kuwi terus tekok ning DM ngono kuwi. Aku yo lali nganggone apa? Soale memang seneng koleksi. Iki tuku ning Mall Surabaya kae. Kok ngene iki kena umpamane apa jenenge orang sing sehari-hari tapi kuwi larang regane kok iki piring ngene iki sam iki guys tak sepilno kalian sing teko sarapan guys sarapan guys sarapan iki dik mau aku titip Mbak Jessica makasih Mbak Jess ya tempe penyet mau guys maaf guys iki biyen sarapanku nembek tata isu-isu ngene puwi terus penyet. Selain iki menune apa? Anu, sambal tahu. Sambal tahu. Sambal tahu iki yo enak, guys. Ndame lo makan ki, Mbak. Heeh. Aku sudah makan. Kemarin. Paling wis to. Kok nyendok. Aku diet. Diet maksudnya. Enak. Ayo, telas. Belas nih, Sup. Mangan sambel ndok tempe ini perpaduan yang sangat luar biasa. Luar biasa. Segone anget-anget ya Allah. Tempe ini tidak akan pernah bubuk. Tergantikan ya. Benar. Tidak akan terkalahkan. Sego tempe ini enak enak apa ambek kerupuk. Aku biasanya enggak tahu ndok. Nah, kan. Kemangan ke sarapan sambel. Kak terus bilang apa? Aku tapi kan cabe lo. Makanya aku mang ikan tuku Mbak Jess, aku kayak wes firasat kuis selalu bener, kayaknya wes roh, wes apal. Mbak Jess sampean sekalian tuku tak tumbas no, nek gak ngono gak ngeremangan bocah iki guys. Mbak Palupi biremu yang tak telpon, dia mau pas baru telpon, kuis Jessica kan dia ini kan biasanya tanya apa ya, tak telpon di, pake video lah dia nggak tahu. Tapi kuis tani poro aku no, terus ngomong jaluk tempe penyet sambal aku. Aku lagi perselapan
sambil mentah. Ibu jenengan maaf Bu. Makan siang. Ini maksudnya makan siang guys, setengah 12. Heeh. Wes, Dok. Kita aja ini jadi sambil butel Mbak Ida. Iki ngos yang nonton seribu butel yo pemirsa yo. Aku kok paling iso paling yongko lah nek umpamane aku anu heeh. Iki engko sampean ewang-ewang ngene mak isi ae kontene. Kan ape enek bancaan ape digone randu to. Wes engko apa jenenge gawe konten. Bancane berarti di boyong rono. Heeh, diterno karo wong-wong ruwet, numpak ceri. Tuh. Ya mau juga aku telepon karo Lek Nani, guys. Lek Nani tak teleponi kan aku njaluk tulung Mas Bayu, njaluk nomere. Ternyata ditelepon iki ora enek blas, ora kenek. Mungkin jualan dia masih jualan. Mm-hmm. Terus akhirnya diparani karo Mas Bayu, terus aku njaluk tulung iku yo utusane Mae, guys, aku mau menyampaikan. Jadi nyuwun tulung nggo Delas alias Begoang Rujak kuwi undang-undang soalnya sing ngerti wong kono kan Delas. Bancane ning kene Delas. Sing kalau sing omahe dibangunnya lho, Mbak. Omahe anu kuwi, omahe bae. Engko bancane ning kono njaluk tulung kan undang-undang sekitar orang 39 untuk jam 4 sore nanti. Sore. Bancane jam 4. Sore. Bancai bae. Mbah Randu ngono. Dadi wes mau terus apa aku ditelepon Lek Nani. Apa pripun? Mau terus tak sampekno. Iya, nanti jam sore monggo nek jenengan ajeng ndamel konten Lek, ben jenengan dadah konten aku yo ngono. Ya wis ngono guys, engko ben dilanjut karo apa jenenge seri detail. Pokoke sepurani nek semisal akhir-akhir ini akan sering sekali jarang terlihat di channelku sendiri. Tapi insya Allah tetap tak usahakan umpamane awakku ora piye-piye yo tetap tak gawe konten. Itu lagi lho guys, kembali lagi mohon dimaklumi ndek iki bareng pas ngene acara Pak Bupati Dek Endah ra ketok, Dek Endah ra ketok. Ya memang aku gak merono guys, aku jujur gak merono, aku ya wis kondo karo Mae, kondo karo Mas Dimas. Mas Dimas pun yo wis awakmu dienggo istirahat ae, wong yo ning kene wis enek wong akeh. Ya kalian paham lah harusnya kondisi wis hamil besar wis mendekati iki. Wis sering Mbak, soalnya wis sering kontraksi pas menunggu wis sengkring-sengkring opo. Iku wis rasane luar biasa. Iki sangat mendekati guys, engko nek tiba-tiba Dek Endah wis nek kabar kan kalian yo iki lah. Dadi yo mohon dimaklumi lah. Lahir ora nek apa? Ameh lahiran ora kira ora gawes diluk. Ora harus pembukaan ngono yo. Iya Mbak. Jare ibu piring iki ngono kuwi ogak tentu. Aku gak tentu lho. Maju mundur iki biasa. Nek pas pipi saya nek flak iki isuke langsung piyah ngono itu. Piyah langsung anu gitu ya. Tandani tang apa HPL ki ora iso dienggo patokan. Banyak sing meleset dari apa perkiraan HPL itu. Yo gak pasti. Lah yo. Wong jenenge perkiraan. Kembali karo kersane Gusti Allah. Terus nek jarene wong tuwa iki bayi iki kadang pinter, Mbak. Apa ndekne iki duwe dina dhewe ngono lho, pamane yo mak tah nggih. Aku mau keluar hari ini. Nggih. Duwe dina dhewe. Kecuali nek apa? Nek pas ngono kuwi aja pas tirone. Nek napa pas ngono. Oh, ditut-ditut. Ditut-ditut. Yo, dileng-eleng yo. Kena apa nek gak oleh pas tirone? Oh, alah, Dok. Dikuatirno nek jaman biyen medine engko tirone padha karo pake to, padha karo mbone. Lah kuwi nek sami nek ngopo iki? Mas Dimas karo Mae padha. Ya ora apa-apa kan wis enek anu, kowe jagani ben ora padha. Nek padha ora apa-apa gak nek sarate. Aku yo. Paling mesti paling ngopi sana ndekne engko dang pas. Lawang nek pengen mlumah yo mlumah. Lah lah yo. Lah nggih, jarene kan nek padha tirone kudu dibuak sik niku nggih Bu nggih. Anake dibuak. Iya, engko terus ditemok jarene. Aku nek tampa saran. Nggih. Mari. Wong Jawa mari mbagi, Mbak. Kula nggih dununge dibuak sik mergine kan sing kakake kula pertama anake kan padha mbek mamae. Lah mamae kula gua sih anak gua maksudnya dibuai piye kok pas kalane kok terus ditepus dulure kok ya wis sarapan dulu ya sebelake wong tuwa eling-eling alhamdulillah kimang untuk paketan dari Mbak Surti Aryanti Tulungagung.
sekarang ada di mana dok? Taiwan. Nggih. Aslinya yang buatan salah tulung agung. Jadi ini unboxingnya karo mak pah sekali-kali pemirsa. Iki nganu guys, sebelumnya dilanjut iki mang Mbak Jessica karo Mbak Palupi. Apa jenenge Mbak Palupi sih sebenarnya? Kan sampai izin pulang, tapi engko mbuh balik mbora, tapi tak kongkon ngeterno Mbak Jessica. Iki mau enek tragedi, enek cobaan, enek berita sapa kuwi. Jarene adike Meme karo Dik Rara jarene tiba. Bocah saiki jan numpak iki ya Allah piye ngono lho. Arianti nggih mugi-mugi jenengan pinaringan sehatan terus rezekine lancar enak lancar berkah barokah mergawe ning adoh muga-muga dilindungi dari mara bahaya dan juga musibah. Amin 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 ya rabbal alamin. Niku kipas mak kipas nggih Mbak Indah. Ya tak lanjutno ya ceritaku ya pemirsa. Jadi iki mau ki langsung menuju rumah. Anggo tak kongkon nilii maksudnya iki keadaane kok piye parah pora ngene ngono aku soal iki roh bocah tiba ngono iki rada trauma mbok koyok mikir koncone Lina Biring sing dia wingi apa kecelakaan terus meninggal niku leh mak ya Allah aku bocah zaman saiki bocah sekolah iki jian yak-yakan tenan kok e lare kale mbak iki mau enjing-enjing kecelakaan nang bocah sekolah leh kali bapak-bapak kali Pak Nato yang mriki. Wes pokoknya hati-hati, guys. Nanti-nanti pokoknya hati-hati. Ki dadi langsung mulai, guys. Mbak Palupi tak kon ngeter Mbak Jessica. Engko muga-muga ndang balik keadaane ora parah. Anduk cara ngono. Anduk, Mbak. Anduk bayi. Coplok asok anune. Gak apa-apa, Dok. Gak apa-apa. Mbak Surti, terima kasih banyak, Masya Allah. Muga-muga rezekine njenengan tambah tambah luar biasa, biasa. Dilipat gandakan duwes kok banyu zam-zam. Amin. Apapun yang jenengan inginkan dan dijabah Gusti Allah, amin, ya Allah. Dipermudah amin. Dalam segala hal sak keluarga jenengan paringi seger waras panjang umur. Amin amin ya Allah. Nggih. Oh iya. Oh, kaya anu kio kimono ya. Heeh. Anduk sing iso disambarno ngene iki lho Mbok. Lah iki kok sirahe mlebu kene. Iki ya ki seumpama bayi ya Dok ya. Iki sirahe terus di ngenek lho. Anduk apa nganu ya, Mbok? Apa sing dienggo bedong ngono kuwi ya? Terus kuwi lho, ketoke lagi. Tapi nek dienggo bedong bahane nek yo ngono. Bahan halus sih. Bu, niki tak iki gedhong nang Ibu. Tak engke tak e, Mak. Wong iki terus dipita, Mak. Walah iso Mbak Ida. Beda berarti kleru ora anduk, guys. Ora anduk, maaf pemirsa. Ana tulisane pure, Mbok? Ora enek tulisane ki. Sing dilepeti yang ngeten. Nah, nggih. Terus nggih. Jadi nggih. Nah, Sopi, ngek. Ngek. Oh, iya, Mbak Ida. Terus ditaleni. Loh, iya bener, Mbak. Iya terus ditaleni. Ndak langsung, Bu. Ndak langsung, Bu. Aduh. Wis dadi. Oh, iya, Mbak, bener. Niki sirahe, Mak. Loh, iya, Dok. Lah, gedong niku. Ayo, Mi, Mi, Mi. Ayo. Iya bener Mbak Ida. Iya bener berarti kuwi guys. Iya bener. Tapi bahane ngono kuwi dienggo anduk lho iso iki. Bahane halus kok, Mbak. Ya nggih, Mak nggih. Nek anduk dienggo anduk kulite bayi kan maksudnya sakit lho ya. Iya, sakit iki. Anduk. Ya wis multifungsi berarti. Heeh. Wis iso kuning shopping lho, Dok. Terima kasih, Masya Allah sangat bermanfaat sekali. Aku pengen putu terus ana. Alhamdulillah nggih Pak, mugi-mugi doane panjenengan dijabah Allah. Jenengan nek ampun tak kengken beto kasur niku leh. Kasur napa perintilan bayi niku mungkin kan kan beto Mbak Kas. Carane ngono nek wong Jawa ya, Bu. Iya. Ya macam-macam sih maksudnya ya tetep tetep maksudnya anak ki rezekine saka Gusti Allah. Iya. Tapi kan ora enak salah nek awak dhewe berusaha. Ngoten niku kangge pancingan, Mak. Mbak Kas kan nyimpen setunggal ya, Bu ya. Insyaallah muga-muga ndang dijabah. Kali niku leh amalane sinten? Abah. Abah Arwah Sae. Pun jenengan sampeyan. Ya Latif, ya Latif. Ya Latif 129 kali bakdo maghrib kali subuh. Ampun, Mak, pedes-pedes Mbak Kas doyan pedes. Nggih, ampun pantes jenengan ngoten niku. Senengane suwambe ngoten niku. Pedes niku mumpun dikurangi. Kula ndek niku pas anu kan jarang kula anu. Nggih. Moro-moro langsung seminggu ndang langsung positif. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
langsung teng kamar mandi pula di telepon. Nangis. Alhamdulillah, Ndu. Alhamdulillah. Niku mun 11 tahun Mbak anake kula. Mboten napa, Mak, wis bismillah mugi-mugi ndang dalam waktu dekat niki, Mak, nggih. Mboten mesti. Nek mantu iki kon ngabari, Mak. Anu okay. Mbak Kas kan gak ada nomor kula. Okay. Kan ngabari jadwalan mriki mboten napa, ben petuk ibu. Sing kula nggih anu niku. Niku saged, Mak, niku terbukti pun cerita-cerita di balik kamera niku pasangan-pasangan sing pun 17 tahun. Rodok banter mbok aja timi-timi kaya kaya maling. Aku wis komunikasi karo Pak Ndu diodok kuwi ternyata yo kuado-ado ada pasangan suami istri sing sampun 17 tahun lebih nikah, Nduk, urung dikaruniai apa momongan kuwi rutin rono, Nduk, rutin rono ki alhamdulillah saiki wis telu trane bral-bral. Ngono ki tetep diimbangi karo berdoa, iyo, berusaha berdoa dan ikhtiar. Iya, Nduk, berdoa. Memang seperti itu. Aku yo yakin Mbak Kas kuwi karo suamine walah usahane wis apa mesti dilakoni, Mbok. Tapi jenenge maksudnya Gusti Allah, cah. Gusti Allah kan lebih ngerti anu kasarane kaya tepatnya ngono. Kas, ngono kasarane ngono yo, Pak yo. Kas, urung wayahe. Engko sik enteni sabar sik. Ngoten, Mak. Pas lebih tepat. Mboten Mbak Kas tok, Mak, penontone kula niki nggih kuatah pejuang garis 2, makane kula nek nge-vlog, nyata niki ndamel konten, terus kula nek pas ngibadah ngoten niku ajeng donga tetep sedaya kula sebut penontone kula, penonton keluarga super barungan muga-muga sing pejuang garis 2 ndang diparingi momongan sing soleh-solehah. Dicuci. Kula nggih ngoten. Tandani dadi pejuang garis 2 iki pamane ning ndi-ndi iki umpamane petuk uang iki ditekoki ngene ngono ning ati iki ngrentes lho Mbok Mas Am. Wong aku kae nikah lho Mak. Mak ya Allah lagi saulan Mak. Percaya ora ibu ning pasar. Kuwi kancaku dhewe. Gandengan karo aku. Mungkin kan wis atine jeneng wong iki mut-mutan lho Mak. Ditekoki ya. Anu wis suwe ora ndang mana-mana. Apa kowe iki majur kowe? Aja ngono nek ngomong. Kapan kowe iki nek manak ngono kuwi? Lah kapan kowe mati nem langsung disuwuri ngoten. Niki lho Mak jenenge wong atine mut niku kan mboten ngertos pas mungkin enek masalah apa-apa makane sabar-sabar. Jodoh. Jodoh. Pertanyaan tentang jodoh, tentang anak apa kuwi sensitif, Mbok? Sensitif, Mbok. Dan kuwi gak iso dienggo guyonan. Terus nangis wis rasa mbok pikir. Wes toh, kok nek wayahe Allah wis maringi momongan kok lak durawene nek kok sambok pikir. Lah matok ngoten niku anggere ditangreti urung dhe anak ngono ki. Nangis, nangis suci aku kok langsung nangis. Pertanyaan ngoten niku sensitif. Percaya Mak, kula percaya. Lah wong kula lho Mak sing kali Mas Dimas sih nggih bener pacaran ki maksudnya 5 tahun Mak nggih, tapi rabi kan yo nembe setahun iki leh nggih. Nggih. Lah kula rabi nembe sakulan ki lho Mak, sakulan wis ditekoki wong-wong wis bati. Wis isi lho ngoten niku kan maksudnya nggih niate ki mungkin guyon nggih apik Pak, maksudnya basa-basi tekok nggo ngakrapi apa piye, tapi kuwi memang pertanyaan sing tidak bisa untuk dibuat candaan, memang sensitif. Ya, ngono. Dan kita tidak tahu lho hatine wong e mute pas nek kapan kan kita. Iya nek pas umpamane atine ora nek apa-apa, ora nek masalah apa-apa, ora nek pikiran piye lah ngono. Tapi nek pas wong atine lagi jelek lagi. Ditekoki ngono ya mobil. Nggih, mesti nangis sang ditangerti. Ngermanto ge nangis sam. Aku malah nangis sekitar. Wis gak apa-apa Mak, bismillah, bismillah. Dijabah doa-doane. Mbak Kas nek mantok ren kon rene Mak, tak anune tak itekane sikile. Wis bismillah yo Mbok yo muga-muga ndang nular ning Mbak Kas, muga-muga wis ndang diparingi kebahagiaan, langgeng dunia akhirat karo suamine. Ya Allah. Yo wis guys, ngono guys, kontennya ditunggu konten selanjutnya. Dunga dinunga muga-muga diparingi seger waras panjang umur, rezeki kang lancar, urusan dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah, sing lagi sakit dan diparingi sembuh untuk pejuang garis 2, semoga nanti paringi momongan sing soleh-solehah. Sing saged ngangkat derajate wong tuwa seberguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Intinya dari konten-kontenku dijipo apike dibuat do eleke, jenenge manungsa ora luput saka salah dan juga hilaf. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, Mak. Cus. Mak, pajak mental.